Tahilane ya telu kuwi. Surat Ikhlas, surat Falaq, surat Nas, ora tau ketinggalan. Ora tau ketinggalan. Lah kita salat maghrib utamane surat Ikhlas, surat Nas, utawa Ikhlas karo Falaq. Terus surat Falaq, surat Nas. Qul a'udzu birabbin nas. Qul dawuh sira Muhammad. Tegese dawuh marang umat ira kabeh. A'udzu birabbin nas. Kula nyuwun kepawreksa dhateng pangeran kang mangerani manungsa. Lan manani matur. Kul dawuh sira Muhammad. A'udzu birabbin nas. Kula nyuwun kepawreksa dhateng pangerane manungsa. Sampeyan ora khusus ngaku duwe pangeran. Lha ngaku khusus duwe pangeran le maknane a'udzu birabbin nas, kula nyuwun pangreksa dhateng pangeran kang mengerani manungsa. Ya jena iki. Ati sejena. Dadi pangeran iki wong Jawa nggon ngenger. Kapan muni pangeran sampean ati sampean kudu krasa lan rumangsa dan duwe daya apa-apa. Diibarate kaya wong ngenger. Wong ngenger ki niate matur amrih diwelasi karo bendarane. Soale ngerti paham lan bendarane kuwi sugih berbudi bawansana blobote banget. Laku tandang gawe lagi bandene karo paringane wis ora bandingan. Mulane ngendeng ngati-ati tenan. Weh, kon yo nyuwun. Lah ora diutus nyuwun aku ora wani. Nyuwun. Lah aku nyuwun kok ki merga diutus. Ora merga aku butuh. Bukti nyatane bedane nyuwun butuh karo nyuwun merga diutus. Lah nyuwun merga diutus wis pokok nyuwun ya wis. Selesai tugas. Lah nyuwun merga diparingi, pengen diparingi. Lah nyuwun grengeng. Kaya wong nagih utang. Loh, beda toh. Kadang-kadang atine jare wangi nangis-nangis kok. Lho, ketok apa teko sana. Ora kudu nangis-nangisne.
Lan maneh kudu nang wektu sepi mening. Lho. Nang rame, nang sepi, nang peteng, nang padang padha ae kuwi. Lek terakhir mung nglakoni perintah. Ora duwe pure apa-apa. Sampean sok-sokan upamane ngucapne lillahi ta'ala mung derek krana perintah Gusti Allah liyane lek terengane tenan ora wedi neraka ora pengen nang swarga ora piye-piye dan duwe samar apa-apa iki wong enger pokok aku wis ngene wis cukup mergo aku paham karo bendaraku wis ndak kurang wicaksana iki ndak kurang waspada aku lek nganti nyuwun sak malah keliru Gila. Ana dene nglakoni ngene diganjar kowe lek ngakoni ngene bakal dihukum iki nabung nang Gusti Allah nyaling iso ning Gusti Allah iki betok sak piturute kuwi dingge ngebang-ngebang amrih geleme ngamal maksude ngono mergo apa iki mualaf imane cek tipis banget cara misalnya cek bocah amrih gelap dipendar lalu wis dewasa plak ya kaya ngono apa ya gelap ya siki mah wis dewasa tenang kowe kok mancing ke rumah samu kelasmu apa lalu roh kelasmu sampean kamu loh berarti hubungan bendara iki ya di kelasnya mancing ya jan apa kaya ngono kok kuwi salah ora ngono aja mati salah paham kowe ngerti ora sampean upama wae ngaji dadi omongi ayo mancing nang Gusti Allah ngono ta apa gelem ngaji lho sampean gelem ngaji malah buju ae to buju oh kok mancing apa to Mas tukang